Oke, mereka mangke kula nyuwun gugan kantor para kang sami rawuh kasuwun derek rekan swasana derek berkahi anggenipun bawa sikimin dalasan ibu ingkang sampun hamba hargya putra kinasihipun wonten ing siang kaledangan mbabile mangke kasuwun berkah lumantar dono swantenipun makaten ugi ngaturaken wilujeng siang wilujeng rawuh kantor Mas Rohmat Pak Rohmat Pak Dewan dan kanten mereka mangke wonten Pak Bayan Joko Purno Rampung mereka mangke ugi kasuwun berkahipun kantor Pak Suratman RT yang saking Balu dan kantor ugi mangke wonten Mbak Iyu Asih lenggahipun nek kene karo Bu Lurah. Nggih. Ugi mangke setunggal pokoknya wiji kasuwun derek berkahi derek rekan swasana sinarkan kadang Saskia ARS Production Soho HVS Multimedia. Dan kanten boleh Mbak Asih sik wae ya malahan. Mbak Asih terus mangke Pak Bayan terus Pak Suratman ugi sanes-sanesipun mereka wangke ugi wonten pamundhutan Lintang Asmoro dari keluarga besar ada Taman Juruk dari Karang Taruna sebagai jampi saya dan tembang-tembang yang lain ya katuraken sugeng pokoknya wiji sindarkan dusas Kia musiknya Indonesia ya sugeng pepanggihan Saskia musik sing lagi viral lagi viral. Iki mendring apa Jek? Pun boten enten. Hai. Jane aku pengen kerangka langit ke tapi gak pede aku. Ganti ya. Pegat Tresno kelingan ora musike. Pegat Tresno sing garapane sing penak ya. Nah, Saskia niku di model piye wae penak, Mbak. Tak akoni, Mas. Kayak penyanyine iki ya penakan kabeh. Kan sing ngajari aku iki. Makasih, Mbak. Pegat Tresno ya. Makasih Bu Guru nggih. Spesial buat Mas Sukimin kalian Mbak. Piye Mas Deli? Mbak jenenge sapa? Mbak Iyung ini namanya sinten to? Sing pundi? Tuan rumah ini kira Mbak. Ngertine Mbak Iyung. Mbak Atun. Iyung, nggih. Ngertine Mbak Iyung. Nggih. Mbak Atun nggih. Kondangipun mekaten. Kula sagete nggih ewang-ewang ngeten iki tok. Nggih. Mugi-mugi berkah nggih. Amin. Bu Lurah. Nggih, megat tresno kadharengen kadang Saskia. Music. Cek kelingan ora musike? Yo. Aku percaya Saskia iso kok. Nggih. Spesial buat yang mendengarkan di rumah, selamat mendengarkan. Dawuh, Kong. Nah, kula kinten arep request. Iya. Bayu. Yo sih, kan ki musik lama toh. Musik lama. Aku kan isane lama-lama. Nek lagune lagu lawas, sak lawas-lawase lagu jek lawas sing origin. Lah iya. Buka. Sapa jenengmu Agus ya? Sapa? Nggih, Agus niku nggih. Agus iki iki ajarane karo aku dhisik melu anu limpung. Ayo sida apa ora gendang? Sida ndang. Megat tresno. Ayo ndang iso apa ora kok.
angger sing marai aku musiknya penak toh. Kandani. Sudah ya, Mas? Mas. Anakku nusul. Kandani. Sudah ya. Terima kasih matur sobat-sobat kader Mbak Asih, salah satu vokalis legendaris. Makanya Mas. nganggo Mas ya iki. Ya. Iya. Terkait mereka pakai kita sih ngaturkan balik sudah ketemu libur moderasi yang ada kan. Semua dipun kata